sapi iki gak roh meneh. Gak roh tak kok aku ndek rono teko sama wi rono arep ngomong sapi Mas Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Nah, jadi iki ceritane aku lihat tadi malam jadi aku omblok aku omblok gua. Nah, kan nggih kena ngeronan, kena musibah, kena bencana tadi wingi udan angin enek omah ambruk. Nah, iki aku jadi huak, bos, huak. Jadi iki aku ngajak Dika. Ya ngono, Kak? Ya. Ngajak Dika soalnya ya bengi penonton jadi huak nek tanpa bukti. Lah iki awake dhewe sepil, Kak. Ya tau dibuktekne. Darani mau lanang ngomong tok. Darani mau ngomong tok huak. Ya. Ngapusi ya toh. Nah, tak buktekno, bos. Yo. Wong lucune ora ndentek iki lho, lucu terus wong iki. Ini piye sing jere omblok. Heeh. Demit ning omahe kae. Jere omblok. Piye piye? Kan Ben gak kantu, Bos, nek. Oh. Lho. Kan ngene, Kang, demi aku live jadi di omblok-omblokno nek enek omah ambruk kejadian dingi lho. Omah ambruk wis babar pisan pijak kok. Bijak ya? Terima omblok lho. Lho. Ora wae ana ndi pemontajan delok sediri to gelem ora? Repot we. Repot. Repot, Bos. Karo traktor. Traktor endi? Kuwi juragan. Iya. Ora iso ngurusi omah rubuh ya. Gak iso melok ngurusi ya? Gak iso Gak iso melok melok ngurusi. ngurusi. Arep delok wong Bojonegoro. Lho Kak, arep delok wong Bojonegoro. Wi info kondi wi? Ya pokok unit sekar ada Unit sekar ya? Unit sekar, Bos. Wes, ngono ae aku tak udah. Iya. Oke, terima kasih ya. Ya, sama-sama. Oke, di ngono, Bos. Iki aku tak pengen buktekno nang ronan ndingi enek omah ambruk. Iki aku karo Dika, Bos. Karo Dika pengene buktekno kuwi. Mulan. Ini motor apa to wi? Lalah diselah kok iso malah gigi rompal ngombo putar-putar. Luluh. Sik ngeyar. Masuk ya. Masuk songo wi, longine setengkas. Songo iki cek masuk. Enggak. Oke, Bos. Ya. Jadi kami ini banyak dia temang ronan. Ya awake dhewe perlu mbuktekno omah ambruk. Lho, ada budal piye? Ngono lho. Budal awake dhewe mlaku. Mlaku menak ndi? Rene ae. Ngono ya. Ya, rono. Ono ado. Iya. Ayo tak kowe tak syuting. Ayo tak kowe. Lho, kowe kasih seneng nyuting ya? Iya. Ya, oke, Bos. Jadi iki menak untuk kene, Kak. Tuh kene ya, Bu. Posisine. Wae wondi. Bet. Ya karen eno ayo, tundi. Kulawa. Kae nyawen iki. Kulawa. Enggak tangiku nggak kawan iki. Are ndi? Ya, wong ronan isuk wis. Udah bisa ngaret. Kula rono Mas Anggun. Pokoke sing arep golek cewek kene kae ya ngono kuwi. Apa ya iso ora mikir. Jam 6 ae wis ngarit kok. Jam 6 wis ngaret. Jadi aku budal belanja mulai langsung kebel wengke. Ya. Enggak cara aku rata gak tangi terus rata angkat tuh piye? Tak sepil dhewe. Kowe budal dhewe. Aku potong saiki lagi apa? Lagi buka ngomong-ngomong. Ya. Tetot, oke, Bos. Jadi iki petuang lah. Dasam lah. Gini, Mbak. Ini lho aku nuangi te pojok lek nang omah wong loro ndang kono. Kaya Kurang, Bos. jujung kok sing kepiat sik tak ngrum. Harus tangka gitu, tangka enggak mau. Ya nyeteng aku ya. Iya anu. Dadi mene omah Mbak Dik. Kene nang omah bocahku tak puan kan tak ruwaya tak jak nang ndi sapi. Pak nanti. Aku ngurus wong loro. Turu. Ya, dani. Alon-alon dalane lunyu. Ini aku ngarep tejak udah mulai, cuma bocahku piye
aku Lah, kene. sejine ya ning isore pas kene wong. Ya iya. Kan nek mau ndengi jere ning isor kuwi ana wong ngotak jagung. Nek jago ngaku dek kenane ndek iki. Apa ndengi? Ning kono Mbah we. Heeh. Kene kuwi. Aku sing ngotak jagung. Sejine kok ya wis bar. Ya iya. Jagonge wis didas kuwi to? Ya dicedek dini-dini. Ndengi bengi. Heeh. Jadi pendengi. Heeh. Awan aku kontak. Heeh. Terus jam dini to. Ya, tadi. Lah yo aku ya Aku ya goprak aku minta ompong lah. Tujune aku kene. Gak ngetan-ngetan kayak kaya apa sapiku karo wedhusku, aku ora bengak. bar to apa wong etan. Lah aku yo ndengi sejine kok gak ngetan. Lah ya aku nangis ya kuwi dhewe. Aku Ngetan. goprak aku nang sapi. Ngetan ya sapi, sacara sapi Karo karo omah. bocahku cilik indah. Berarti karo putumu tok. Karo putuku tok. Ya, ya. Sengeran ning daun ning arit rumule. Heeh. Saya nangis dhewe nang omah. Ini berarti pas angin kayak Mbah. Pas angin gede kene gulu-gulu kaya gulungan kosong. Iya, anu ginyer kuwi to. Ngono. Ginyer-ginyer. Padahal kapan nek mendung ndengi. Dapat tak mendung jane. Tidak mendung tapi udane gores. Ki bos. Oke. Yo. Ini ki kok gak ngetan-ngetan sasarane sapi. karo omah. Wedhus. Iya, toh. Terus lo bos omah sing ngambil. Angin kok. Ya di wong bangun lho Bapak. Kalau membangun ya jirine sapa kae? Sing bangun. Jirine sapa neh kae? Menjadi ya pokoknya. Kalau bos ke sini bos. Kok ngene kok jire apa iki? Ambruk masa ngene iki. Tugel nih kan. Wong bangun iki. Ngene kae. Ya wong bangun. Oke, ini yang membangun bos. Ya, Ya untungnya apa kuwi? Wong tak jek apa jodoh iki nih? paku kok. Paku tok. Lincip-lincip paku iki kena wong Mana samare ambruk. tok kuwi. Samar ambruk. Iki bos. Kok jere dingin. Buaknya toh. Wong bangun apa bangun iki. Nah, posisi iki ning kene cagak. Ya, Cagak iki. Apa kan? posisi sagak bos. Nah, iki Mas gaji Ya, mebel sing duwe mebel. kakek sing marani di omah pra. Karek, nah di rumah tak teleponi gak diangkat ya. Ate jane omah. Wes si turu. Ora wong aku telok kok. Iya berarti wong telo bos. Sopir, jane iki. Jadi, engko nek teman-teman pengen ngakon petu sing di omah, piye anune awake dhewe lagi moro. Iki tas besek kaya ngene iki keadaane kan remuk wis ora kena iki. Akeh ora kena iki kowe. Kae remuk tukel. Iya toh iki lho. Ya toh. Ya kalau sing jirene ubrok sempal kalau. Iki mesti kemungkinan dengi kan Iya. Ono kan winyer ngono angin dingin. Winyer dan agak iki kemungkinan iki sentar angin ngene lah agak iki jeblok salah siji. Ya, Lah akhirnya ngene iki apa telat koyo diuntal bos, bos. kok dijontong ngono toh. Contoh sak lemene to, angin pok gede nih. Ya, Oh, pas habis. boh, ya takoni. Mas Bor, Bor banyak. Sing ya. Oh, alah. Kone-kone ya. Ora Mbah Parmi no. Parmi. Delok ki opo? Lho bos, sing jirene ubrok iki lho. Kalau tinggone ya. Tapi kan anu apa? Kasih kan ana wong tak jagung kok ning didos iki. Dino tak jagung bar ngedos. Jagungnya tak tutupi layar, begini kok tak tutupi. Ya tak iki aku mau dijahit. Itu dijahit. Lah iya. Terus garing ning jagung. Wes, jenenge juga ditelosi kan jagungnya kecil-kecil. Ya untungnya itu cuma gak ada uang bos. Ana wong ya bisa to langsung zak to. Ana wong Oh, gendeng iki lho. Tapi lero di pasang beli. Oh, bareng gendeng.
Bareng gendeng. Ya. Lek ta gendenge glorot ya ta. Roh iki saka emper kono. Dhuwur kalau Jon. Mergo ya wedi angin. Bareng gendeng kuwi biasa roh. Ayo wah. Biantar Mbah ya. Omah dulu. Hah? Ya, omah. Gitu ya. Jadi habis kita pesawat. Jadi pesawat itu ya. Sapi wedhus iki. Wae nasi dulu iki. Lu aku dhewe iki ya. Sik sapi iki gak roh meneh. Gak roh. Gak roh tak kok aku ndek rono tekok sama wi rono arep ngomong. Sapi nang Mas iki wah ngojai tapi kuwi mengomi kemreke gendeng kok glorot to nang. Teko ngingat-inget iki omahe dhewe. Gak. Nyambok ke dia teh nang lho ke dia nang. Anu kerja ki cek suwi. Anu omahe rubah. Omahe sapa nang omahmu sing omah gaji. Aku terus jerit anake bunter sak. Iki disuruh iki. Terus kaos. Yo ora yo nang kono aku mbiyen rono. Lah kasih pri, posisi kan enak. Urung mulai terus dibel anake, mulai terus disere balikne. Iku yo cocok dikambe terus kondisi wong. Iya, mergo wong kan tak beli gak enak. Gak diangkat itu wong kan kirim telo apa. Lalu ya ini kak Berarti pas posisi ning iki kowe yo ono. Oh, tapi kok empar kono sing kidul kuwi. Abdul iki sama itu lho, posisi kae. Yo, sakmono ada ya. Iki lho sing kena digawe lho paling saiki kali. Lah iki yo ngetoki, kae sing apik-apik mbok digawe. Lagi, Bu, Mas lagi di nang iki. Heeh, bar iki terus iki. Heeh. Iki yo anu sak yo anu main. Heeh. Sing ora ngene iki yo nek gendang ki anu ya nyamar. Iya iki bahaya. Iki gandeng mah kene dhewe. Tapi nek gandeng iki bisa aman pokoke karo kegiatan iki. Ganti ngono. Sing iki diarep komisi berarti katanya sekarang sing penting sing sujuk ngatek. Oh berarti ngono anu di komisi wong kalah. Heeh. Wis iki sering ngomong. Iya. Ini sering di apa kontrol karo pihak kepolisian. Terus katene itu ada ngelak. Itu di komisinya. Tinggal ini. Mulane kayune yo ngomong terus. Sengkok anu ngomong kon lain kali pak. Heeh. Lah, kudu ngomong. Ya anu sik omah. Anu akeh kowi. Akeh dewan kok Asal anu kita ada kerja gitu. So. Heeh. Jadi nak karepe Pak ini kan wong sing jerapan tok iki gak menak dilae terus. Iya. Karena di mebel kan agak mantep gak oleh tau jerapan. Ya kayu resmi misal ya kayu mantep kayu opah lah. Pak kerja. Ya. Cuma kan lagi gua kan ibu akhirnya di tidak menggorok. iya tau aku tuh omongin di langsung beli medun kayak apa lah aku kok kene iki ndelok iki omah iki dilut kayak ngene kayu sitok padane rane sing gak tugel Kabeh tugel to. sapa wong sing gak glulu apa dhewe glulu dadi apa-apa gembukan laki omah iki laki ora setahun dulu Gong ora setahun terus omah iki gawe nggih lagi tiga lagi dia ya toh terus ikan iki lagi kerak iki Gue nek paku tok lho Yan. aja terkanu nene pas pakune. iki aku buktekno nek jero ngomong gua tak buktekno nek Bas. omah iki ambruk tenan bos ngono lho Iya, kayak ini, kayak ini mbak, olah bantu. yo muga ya oleh kalau ya awake dhewe duwe apa pemimpin ya, Bu. Muga-muga pemimpinnya ngerti nek masyarakatnya oleh musibah muga oleh bantuan ngono, Bos. Ya. Sing ngono iki kontennya tak akhir amat kene pakai dan terima kasih. Itu terus video-video berikutnya. Jadi salam asa, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.